Ilahing ngawikna mastu purnama sigem mastu silat mriwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana sana sinawung langan wilapa Yestu masil standur lampahing duda jinantur tutur katula tetela-tela tulat mrih palas ing praja Winuresita upama paraminis Kurabya tumiying jaman Purwa Winardi taming lelata mangya tekawasaning Gupita mangyun pelambang matumpa-tumpa panggung-panggeng panggunggung sang Murwengkata anenggih ingkang winurweng Gupita kaika adidasa Purwa Eko wilangan sawi jadilin widasa wilangan 10 purwaraning kawitan senadyan tong upaya praja sewutan antos sadosa satus tan bisa ngaturaken kekalih ingkang kinarya purwaning carita adeging pesanggrahan ing Bulu Pitu kalamun Kacandra warnaning pesanggrahan dilu saking Mandrawa kawistara kalamun ngamun-amun dasar tatkala semono kondang yen to satu mara satu mati jalma mara keplayu kata satu galak satu mandi kang manjing wonten ing wana kayu angker lemah kang wingit ewadene ing kono binabar minangka pakuwoning para kadang Kurawa ingin kepareng mandegani wonten telenging pakuwon Bulu Pitu Nalendra Ngastina Prabu Jaka Pitana ya Prabu Kurupati Gendari Suta ya Prabu Jatatmaja ya Sang Nata Duryudana Prabu Tri Pamangsah kondang yen to Nalendra iku Berbandha Bandung Sentana bebasan sugih bondo donya akeh para kadang mitra wawuju prandine ing mengko winengku pasungkawan awit enget kawontraning prang Baratayuda ingkang saya dangu ketingal saya kekes kawontrane tatkala semua kepareng rapsuk keprabaning Senopati lenggah wonten ing palenggan agung ing pakuwon Bulu Pitu sawetawis para abdi kang kinanggenahang ngladosi apa kang kakresakaken marang Kang Sinuwun lenggah dalem Sri Naranata katon larut cayane bindi tingali jajar marang ingkang Rama Marasepuh Nalendra Mandaraka Prabu Salyantaka ya Raden Narasoma wong agung prisa ingkang Rama rawuh sigra ngacarani lenggah jajar marang ingkang Rama nuju Ngastina Pandhita Sukalima Begawan Durna menapa dene ingkang Bapa Sang Nindya mantri muka pangarsa pepatih ing Praja Ngastina Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang katon tumunga-tumuga muka Konjeming Bantala suku Jaja teken janggut ngapurancang astanira senajan to katon wis pupu ampah jambulwanen prandini si kepareng minangka dadi Wrangkainata ngatur marang para kadang Kurawa awit winasis pangulaing praja anenggih ingkang nembe keplajar manjing wonten ing pakuwon Senopati Ngastina Nalendra ngawungga Prabu Basukarna ya Raden Suryatmaja
ngaturaken marang ingkang rayi Sentana Ngastina Raden Durganda Sena sumrambahing para kadangipun para senopati ngaloga inggih wonten ing pagelaran Jawi katon blabar pindha jaladri mungging daratan sirutan kang samya sabawara ning maringin Buya Bamaruta datan lumampah mung swaraning para abdi ingkang samya anglatih peperangan kapireng lamat-lamat onong jabaning pakuwon ing Hulu Pitu rikala semana senajan teng sinuwun pinuju lenggah kawengku ingkang mengantleng ing kalbu menawa kacandra yayah tugu Sinungkarta ning pindha jaladri neng Kadyarga pinunggal semanten candraning pasiban tatkala semana Parwadya Bala wis kuninga kalamuta ingkang sinunu wis lenggah sesarengan samya ngangsek samya marak sowan sumadong dawuh Burking pasiban kok gabah intri kanca ae maju kaya jajari pendodo gelar pandam muncar lir sorotenya pepunang kasungan pacaring purnomo ing jagono
dina ning pasewakan busana maneka Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma Renggeng Manik Nara Banyo sumirat kenyarnya tejo keliweran lir kilat sisiring dade wimbo kekondom re mingeng katiupeng maruto separan mangambar ungas gatine kang awan sapa niken astina samantara tekeng Tegal Guru Naryo Yo Kresna laku niro Sireng Prasurama Miangkan Wajanaka Tegalwi pluri milu karyo sang bupati sang bupati surum
surem kiwang kara kingkin ler manguswa kang layon ilang sirna tenya memanise watananira layu kumalku ucem ranyom ratani mring sariran nipun males denya ludira kawang-wang gegono kang sumirat yes tumuro jagat manik raja dewaku yoganipun ingkang bapa nggih anak Prabu sedaya para kadang tuwin para sesepuh sampun sumadya ngadhep ragi sawetawis dangu ewa semanten kula titik dhateng kawontranipun anak Prabu sajak ning kadya tirta neng yayah arga pemanggih ingin mekaten menika estunipun kados dene pemanggihipun lare alit mbok iki yo kula sunani sanget wonten rembag monggo dipun rembag wonten penggalih monggo sesarengan dipun embat anak Prabu sengkune nun marata enggal matura supaya anak Prabu kersa paring pengendikan nggih yuganipun ingkang bapa anak Prabu kula tringgal paring pengendikan lan swawi dipun rembag kawontenan ingkang mekaten anak Prabu yun sedaya para kadang Kurawa sampun sumadya sowan wonten ngabiyantara tak rasa-rasake kabeh Kurawa kekes sing seneng kok ming wong siji Kakang Durna lenggah jejer anak Prabu Jaka Pitana ngagem rasukan surjan kula aturi nglipur penggalipun anak Prabu Wakne Durna kula saweg tata saweg kula tata inggih monggo nggih kula aturi ngendika ing kanthi prawaca pun bapa ingin tansah cecaketan dumateng anak Prabu wonten rembag prayogi dipun rembag wonten penggalih suwawi dipun rembag dumateng para pinisepuh mboten namung cekap kandhek wonten salebeting wardaya Yayi kula aturi paring pangendika Yayi Koko Prabu ing rai cumadong dawuh Koko Prabu Kumembenging waspa kang tumibeng bantala surming gagono Yayah Surya Katawangan jagat manik raja diwaku paman Arya kula nuwun wonten paring dawuh
Menapa dene Rama Mandaraka wonten menapa nggih? Tenimbang kula ngraosaken kawontenan ingkang mekaten menika malah prayoginipun kula nyuwun paiguh wonten ngarsanipun Rama Mandaraka menapa dene para sesepuh kula nyuwun marganipun Sirna Margalayu awit menawi kula raosaken wiwit rikala Senopati pisan manjing peperangan saengga sepriki wonten ing raos tansah wuwuh kekesing manah menawi kula mitangetaken Senopati ingkang gugur mengkorok wulu kula tenimbang benjing yi pejah dipun pejahi Pandhawa sakmenika yi pejah saking pambusing manah kula tenimbang kula pejah wonten tanganipun para kadang Pandhawa kula trima pejah nganyuda kemawon kula mangke rumiyin kula aturi sabar rumiyin yen mekaten menika anak Prabu Jaka Pitana nggambaraken kados dene pemanggipun lari wonten tembungan aja landhep dengkur aja cilik bocah penemumu jer sampun kelajeng kados mekaten inggih mongko isining perang Baratayuda menika minangka sarana analiti dumateng kejujuranipun para titah nggih antawisipun para yoga kula Kurawa kaliyan para kadang paduka Pandhawa miturut saking pujangganing para Jawata sapa ingkang kalah Brantayudane ya kuwi wong kang salah tumindake menawi anak Prabu sampun saged nemtokaken bilih badhe asor juritipun kersa mboten kersa anak Prabu kudu ngrumangsani dadi wong salah yen panjenengan sampun kagungan pemanggih mekaten kok mboten wingi-wingi upami utawa wingi-wingi negari Astina dipun pasrahaken dhateng para kadang paduka ngamarta kula kinten mboten ngantos kathah kurban kados mekaten menika kula aturi inget dumateng Purwa Madya Usana panjenengan menika Traing Narendra Binathara amit sewu suwargi keng Rama Prabu Dastarata menika senajan to Narendra Wuta sampun ate dados sawung wonten Kahyangan Suralaya ateges ora ketan musak kedhaping nitra wis tau dadi singa baronging para dewa yen mekaten pemanggipun anak Prabu Jaka Pitana menika mangke lajeng boten sumbut kalian ingkang nurunaken apa ya kelakon ing atase singa barong kok anak-anak tikus cobi tikus celurut isane mengambus-ambus ming kepengin milik aja nganti biaya ya tikus raures adat iki sampun kan kula ngeman dumateng asmanipun Angger Prabu Jaka Pitana kula aturi lajeng ngesti dumateng ngendikanipun ing Rama Kaka Prabu Mandaraka upamiya dipun lajengaken perang Brantayuda menapa kinten-kinten badhe wonten gegambaran sasap awit kula kengetan rikala kadang kula Dimas Aryasena manjing wonten peperangan pepanggihan kalian Dimas Dursasana keteking dada kula kados boten saged tinata sasampunipun para kadang Kurawa nyaketi Dursasana dipun obyak-obyak mawi randualas dumateng Dimas Werkudara lajeng kados pundi sapengkeripun lah inggih saged ngaturaken ingkang raka yoga kula Dipati Karna istanipun mekaten yai rikala semanten Gatotkaca Sirna Margalayu awit saking pakartipun ingkang Raka Ngawangga Dimas Bratasena mboten saranta mawas dumateng ingkang Raka Ngawangga persasat kados nyipati singgat betatung murkanipun satemah ingkang Raka kabujung wonten margi pinanggihan kaliyan kadang kula Dimas Arya Dursasana kula sampun saged ngawuningani piyambak sabibaring para Kurawa ingkang nyaketi dumateng Dursasana kajambak dumateng pun Dimas Bratasena estanipun wanda dipun sempal-sempal
ajur dados walang-walang ingkang rayi kadang kula Dimas Dursasana terang yen to sampun sirna margalayu. Aduh, mati ya. Paman Durna. Kula nggih. Dursasana pejah. Nggih. Nggih prayogi dipun rembang ingkang kani permati nggih mboten ngantos tumpang suh pasungkawanipun. Panggih Prabu Joko Witono. Ampun ngantos kagungan penggalih ingkang alit. Sak pengkeripun ingkang rayi yoga kula pun Dursasana. Ngestina tesih wonten senopati ingkang kinarya bola-guling peperangan mboten wonten malih kejawi namung ingkang raka yoga kula Adipati Karna. Malah prayogi wiwit dinten menika katetepna minangka dados senopati Anindi Purwadya Bala Kurawa ing sumedya manjing wonten Rimba Kurusetra. Koko Prabu Karna nuwun wonten paring dawuh. Gandeng wonten kedadosan mekaten prayoginipun panjenenganipun Koko Prabu Karna ingkang kula pasrahi mandhegani payudan anyena pateni peperangan ngajengaken senopati Pandhawa. Kula ngestaken dawuh. Namung kemawon ingkang raka sakderengipun keparenga nyuwun pamit rumiyin badhe pamit dumateng ingkang raka Kanjeng Ratu Widyajeng Surtikanti. Kados pundi Kanjeng Rama? Mboten wonten awonipun kedah dipun ilangi murid prayoginipun. Sepisan menika ingkang angka kalih ingkang raka badhe sagah manjing peperangan. Namung kula nyuwun tambahing kekiyatan ingkang minangka dados cucuk ngajurit. Kula suwun kadang kula Dimas Durgandasena. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa Kapraban Sang Nalendra Tama kaonangan lerwu sing duka cipta pir budi mandana raras nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Aja nganti wedi kangilan Yayi tak pasrahi minangka dadi cucuk ngajurit. Andisi ana manjing Rimba Kurusetra gempuren barisan Pandhawa. Nyuwun pangestu dalem Koko Prabu kepareng ing Rai Smadya tata-tata nata pat barisan. Ambidaraken para kadang Kurawa nempuh ngayuda manjing Rimba Kurusetra. Aman sing kula nuwun nggih. Amun ngantos ajri kangilan para kadang-kadang kula sepados ngodol lumyatipun Yayi Durgandasena. Oh iya kepareng pun bapa minta pamit medal Jawi. Diraken kaluhuran. Senajan pun bapa semanten ugi kepareng minta pamit medal Jawi sesarengan kalian ingkang raka yoga kula angger Dipati Karna. Kula badhe ngombyongi majengipun ingkang raka ngawonggo. Iya Rama, mboten sanes kula sumanggaken majengipun Koko Prabu Karna mekaten. Kula nyuwun pangedal Jawi. Kyai Prabu mugi pinaringono katentreman. Koko Prabu Karna ingkang satos.
wonten paring pangendika Mirana Prabu. Ampun ngantos katalupen paman. Monggo sesarengan manjing kedaton menapa saklebeting pakuwon nyuwun dumateng Jawata. Kanthi angesti dumateng pangwaos ing batos mugi tansah pinaringono pangayuman. Nggih. Pakuwon iki pancen isine kewan werna-werna. Lah apa ora gugurake wong semedi yen akeh semedi jorana huk-huk ngono. Monggo ger kula dherekaken manjing wonten saklebeting pakuwon. Mbesem dupa ratut nuwun dumateng keparing Jawata nyehakarya jagat. Mekaten paman. Sinarita wong agung Ngastina wis tedhak sangka ing panggan. Kadhiraken ingkang Rama Sang Tapa Begawan Durna manjing wonten ing pakuwon galiyah-galiyah tindhaira ingkang sinun pindha sadulpa. Irim-irim kembang apa-apa ngesari mulat trotebang rayungan lung malangku rumambat katon pepulatan lir sang kembang karang sungsang bidaling para wadyabala ingkang mijile sangka ing pakuwon prasasat lumintu datan wenten kendhati yen to kacandra
Yayah ilining Tirta Jalantara. Sabibaring Palenggan Agung pepanggihan ing Pakuwon Bulupitu ingkang sinun ing Astina Sigara ngrajut kepraboning kaprajuritan. Sesarengan malah ingkang Rama Sang Tapa Begawan Durna ingkang rinten Pantara Dalu tansah anglipur marang penggalira ingkang sinun nata ngastina. Giya ngagem kepraboning kapanditan arsa minggah sanggar planggatan muja semedi papan pamujan ingkang wonten telenging Pakuwon Bulupet-Pitu. Besem dupuratus senajan tos pira gedhening padupan prandini datan bisa murup mung katon drejes kewara. Ana tring pamujan nampi sasmitaning jawata. Mambu gondo ingkang amis bacin. Pungkasane mambu gandane wong kang usirna Margalayu. Ewa semono tasih den lestantunaken nggih semedi malah saya ageng nggih besem sela. Dumugining ndata nampi plambahing Jawata yen to Pakuwon Bulupitu kebanjiran banjir ludira sak dengkul jerone. Tedak songwing pamujan geragapan Yayah tinubruk Sardula luput kagem Astina nggih lumawi. Mandang risang atur Yudana mulat jroning rimba Kurusetra. Mingis pasuryanira sigra mandi pusaka risang Gada Singa Barong. Angger nata Ngastina. Wonten menapa kok agemanipun dipun sebruti lajeng dipun bucal dipun iles-iles kados mekaten nggih. Dewa mboten adil. Lho mangke rumiyin. Menapa sababipun saged ngendikaken yen dewa mboten adil? Kula nampi plambang sela kula besem mboten saged murup namung latu ning sila drejes kemawon. Oh, menyan madu. Menyan madu menika pancen mboten saged murup. Namung ingkang kangge menika kok ora urupe, sarine, sari. Sari mulya. Dadoyen namung urupipun menika mboten menapa, malah bisa kelakon ngutawati jarane nyelamet bisa mlenting. Ini ginaken sari. Ing mongko kula wonten ing ngriku nampi sasmita tigantap ing watosaken manah sepisan. Papan ingkang ngamrik arum ngaten wonten ing plambang kula mambet gondo ingkang bajin tengi. Oh, plambang menika kosok wangsul nggih, kosok wangsulipun. Yen ana plambang bajin tengi ngaten menika akhiripun panjenengan badhe arum gandanipun. Arum ingkang mangambar kongas lir pindah. Air mata duyung ingkang mili saka gendul.
yen ngaten sae. Sae. Ingkang pungkasan kula mamet gandanipun tiyang Sirna Margalayu. Lah niku gandane mayite wong Pandhawa. Bangkene wong Pandhawa di plambangaken panjenengan Gondha ngaten. Mboten kok Kurawa iki mboten. Lajeng nekali dina menika wonten ing sasmita kedhatengan Samudra Ludira. Nah, menika sae menika nggih. Samudra menika wiyar Ludira menika abrit dados ngestina menika badhe ketingal nremomong mungah-mungah. Kaya geni diubupi. Oh iya. Yen ngaten sae. Utusan para abdi dipun dawuh pados ngumbahi menika. Oh iya. Bocah-bocah, kula iki diwaso. Ya, nganggo ringso. Ageman sing kebacut diles-iles karo titip jaketku sisan ya. Ingkang manteng penwonipun nggih, mangke mindhang ngantos nguatosaken dhateng para kadang kula yen penyen mantep Kurawa temtu bakal unggul saya. Yen ngaten. Malah kula kepingin sawetawis badhe ngawat-awati majengipun para senopati. Prayogi kula kanthi nggih. Karnalinganira Sidik Purnama manjajajanira Mulat lepasing risang dewandaan Yanging ngakasa pindha kumlaping tatit leliwran mulat risang Sri Kandi Majajarana nyadong dawuh ngarsanipun Koko Prabu Karna Mas Iswatama. Iki maupun kakang dikersaki marang Yai Prabu. Ingkang supaya mandhegani peperangan minangka dadi suwing para wadyabala anyena pateni ing ayuda. Tanding kiyasa marang para kadang. Ing wektu iki Dimas tak awe maju ana ngarsanipun kakang. Pun kakang kantinen
ayo padha manjing peperangan. Besok yen tekan titiwansipun Kakang wis maju nitih rata kencana. Dimas Iswatama kang tak parengake ngrateni titian ing Awangga. Oh iya seniku. Rama, apa nggih? Mbok bilih menika mangke kang putra Diajeng Surtikani sampun nglilani kula manjing peperangan. Kula nyuwun gungan sawetawis. Minangka tandha katresnanipun Rama dhumateng yang putra. Iya. Rata Ngawangga. Panjenenganipun Rama ingkang ngasta kusiripun. Mangke ingkang badhe nyratosi lampahing rata ingkang putrapun Dimas Iswatama. Ya wis aku saguh ngusire. Tak trima iso goleke gawean wong tuwa. Gene kok mara tuane kok kon ngusir. Minangka tandha katresnanipun Rama dhumateng ingkang putra. Ya wis prayoga. Aja nganti katalupen enggal pamita marang Denok Surtikanti manjinga ing kraton Ngawangga. Aku tak tunggu ana jabaning kraton. Menapa Rama mboten lenggah wonten Ngawangga wis ora? Kokono rembugan kakundak ming ndomble meneng wae. Tak trima tunggu wae karo Satama ya Satama tu karo aku ya. Iya. Tunggu sing rada adoh. Iya. Ya ampun ngantos midhangetaken anggenipun ngudha raos Koko Prabu Karna kaliyan Kakang Mbok Surtikani. Iya. Nyuwun paestunipun Kanjeng Rama gage mangkat aja bocah cilik Karna. Pangga katekaping ronanggono sumahaping babarisan Nyadodaman ingkang putra pun Kartomarma nungsung pawarta kula ngibarataken atur kula pindha deksa kamandalika
tegese dek saka Mandalika ki apa nggih Kartomarma dek saka sawer Mandalika galak sagala kali sawer galak kang putra Kartomarma iya kang putra Durjana Suruman Sardula Witrijita tegese apa Sardula menika macan Witrijita mangan Jita galak sagala kali macan mangan terus galak lek mangan man sawa kae. Citraksi lho. Iya. Atur kula ngrataken pindho Tirta Canuka, Man. Tegese Tirta menika toya Canuka kodhok. Paman sekuni kaya kodhok. Wis. Tandriang sisan. Ingkang pucule pun dulilmu gatinya terdawu. Badhe nyut dong dawu sekalipun kokop Prabu Jaka Pitana, Man. Niki wonten napa kowe pola kadung kula ditibali malih wonten kencane Paman Cengkuni. Man. Nungcung wil itu, Man. Man. Iman. Aku ngrasake wong sitok iki mangkel. Paman Cengkuni. Paman Cengkuni ngoten, Man. Kula nungsung werta. Kula nungcung wil itu, Man. Kula saking lel. Yen namung badhe nungsung werta. Yen namung badhe nungsung wil to. Senajan saking kilen yen namung badhe nyadong werta, nyadong werta. Linten kalian dalu, kula mersudi. Senajan wonten gelap nyampal, angin mangidit, godhong-godhong padha kemitir-kitir. Kula namung nungsung, weto. Mboten ajrih, senajan nglangkuwi randu alas, wonten gendruwo, bojone peri, ora iso aku. Paman Alio salu. Wong ora iso kok muni peyi.